Panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh, "Lau ta'lamu ummati ma fi ramadana latamannau an takuna as-sanatu kulluha ramadhan." Nggih. Dawuhipun Kanjeng Nabi nggih. Lamun umatku iki weruh, ono apa ing dalam sak jerone wulan Ramadan mau arupa pirang-pirang kebagusan, arupa toat-toat sing gampang ketrimo dening Allah, arupa pirang-pirang donga sing disembadani dening Gusti Allah, arupa pirang-pirang dosa sing bakal disepuro dening Gusti Allah, arupa swarga sing padha rindu karo uang-uang sing gelem poso menyang ngersanipun Allah. Nek sampe ngerti nyadari kaya ngono, umatku iku tentu bakal arep-arep nek iso poso Ramadan iku dadi setahun. Ya napa kira-kira niki kula kali jenengan niku seneng napa mboten pinaringan dawa umur, lajeng ing dalam dawa umur kala wau saged pinanggih ngelampai bulan Ramadan. Kita bingah napa mboten? Nen bingah nggih, ben menawi sampun bingah nggih, kira-kira nggih bingah pundi jenengan niku mapak poso Ramadan kalau benjing niku riyadin, kira-kira bungah pundi? Nen lagi ngene iki lak omong-omongan tah niku wingin-winginane niku lah sampean kali kula niku seneng pinanggih wulan Ramadan napa seneng riyoyo? Lho kok iso wong dikengken milih kok. Nen oh dados kersanipun jenengan poso Ramadan niku nggih remen, lah barang pun Ramadan tentu wonten bodho riyadin nggih seneng ngeten nggih. Oh dadi padha senenge lah ngeten ta nggih, riyoyo seneng riyadin nggih. Lah mek diukur kira-kira niku sing paling seneng niku poso napa riyoyo? Oh paling seneng riayane. Nggih, pun ora rek. Nggih, pun dadi sik luwih seneng riayane tinimbang pasane. Nggih. Setunggalipun hadis saking sahabat Jabir saking panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, panjenenganipun Kanjeng Nabi dawuh, "Idza kana akhiru lailatin min Ramadan bakatis samawati wal ardu wal malaikah." Dawuhipun Kanjeng Nabi nggih, nek wis meniku manjing riyoyo akhir songko wulan Ramadan, langit bumi poro malaikat podo nangis dateng ngersi.
kersanipun Allah. Nah, ing dalem nangis kala wau malah keweton sambat. Bumi, langit, malaikat niku sambat matur teng Gusti Allah. Napa ingkang dipun sambati? Musibah li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dawuhipun umati Kanjeng Nabi iki mek wis manjing riyaya niku mulai kena ambu-ambu musibah. Ben, nek pun ngeten tas pundi? Seneng riyoyoe napa luwih seneng pasane? Nen? Oh, ngeten ta. Yai dalem niki langkung remen posoe timbang riyoyoe. Alhamdulillah. Cuma kudu dibuktekno. Buktine niku napa? Kira-kira mungkin pertengahan poso niku rodok sambat napa mboten? Gitu. Kira-kira rodok ngersula napa mboten? Atau mriku mawon nggih. Oh, mugi-mugi nggih, Bang. Niku lak sik dadi bocah malih niku. Gitu. Sik dadi arek cilik malih niku. Sik kepingin napa? Sik kepingin dindung-dung. Nggih ta? Nggih, muga-muga. Nggih, wong pancen berat. Lajeng terus pundi? Nggih. Lajeng sahabat matur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ayyu musibatin hiya ya Rasulullah?" Lah kok saged si Kanjeng Nabi jenengan niku dawuh mek pun manjing riyaya niku kok musibah niku lho wong seneng-seneng kok. Nggih ta? Seneng saged mangan isu, saged mangan awan, sak wayah-wayah nggih mboten ngelak. Lah kok saged musibah Kanjeng Nabi? Dipun jawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dawuhipun Kanjeng Nabi, oleh ono musibah iku dhihabu Ramadan, ilangi bulan Ramadan. Lah kok ngeten Kanjeng Nabi? Iya, mergo ono ing bulan Ramadan iku donga-donga gampang dimustajabah. Gitu. Lajeng lelakon sae, sodako-sodako gampang diterima. Lamek sampe ngerakoni keapian ya gampang ditikel no karo Gusti Allah. Sikso-sikso ya podo diilang no dining Gusti Allah. Barang pun poso nikung ilang entek boten patek mandi. Gak napa kira-kira? Nen? Seneng poso napa seneng riyoyo? Nen? Cobi seneng napa ngeten? Cobi to wong kula tanglet kok. Pun seneng po? Saestu ikhlas? Nggih, seneng poso? Saestu mek pancen seneng poso, nggih. Ojo lali, nggih. Mungkin mantun riyoyo niku cuma sedina tok. Badane riyoyo poso malih, poso 6 dina. Pun kulino napa dereng? Nen? Sampun nate tamung dereng kuli. Muga-muga kulino. Lha ngenten tok mawon kok. Coba kanca wedok kula takokno. Kanca wedok, seneng poso napa seneng riyoyo? Nen? Seneng poso. Lho, wong wedok ne jawabane nggih seneng poso. Ing mongko nggih,
wong wedok niku sing akeh niku mek poso niku mboten jangkep. Nggih napa mboten? Tengah-tengah poso sing kathah niku napa ewere? Wer. Nggih napa mboten? Lah mek pun ewer-ewer tentu nggadah utang. Lah kanca wedok mek pancen seneng poso, barang wis duwe utang niku kira-kira mbayare niku kontan napa dikredit? Nen? Lah sing kathah niku dikredit mek ngono napa? Tandane durung batik seneng po so pun ngeten tok mawon. Nggih ta? Pun kula takokno. Sakmenten kathah niki lho, padha kepingin mlebu swarga napa mboten? Nggih. Kepingin napa mboten? Kepingin. Nek kula pikir-pikir nggih, aja maneh wong masih wedhus niki pengin mlebu swarga. Nggih napa mboten? Kabeh nggih padha kepingin swarga. Kok sakniki diwalik? Kita mboten sampean sing pingin mlebu swarga, tapi swarga niku sing kepingin sampean. Kira-kira napa kira-kira? Nen? Mboten sampean sing arep-arep mlebu swarga, tapi swarga dhewe sing arep-arep sampean niku lang mlebu swarga. Ayo. Kira-kira sampean milih pundi? Sampean sing kepingin napa sampean sing dipik dikepingin swarga? Nen? Sampean? Lah mek sampean sing kepingin nggih kangelan. Syaraté niku kathah. Nek ibadah sik kudu tepak syarat rukune, mek wis tepak syarat rukune kudu sing khusyuk, mek wis khusyuk kudu sing ikhlas. Pun kira-kira kangelan apa mboten? Lho mangkane